Jenengan lebih banyak mana melihat suaminya dengan penuh cinta apa dengan penuh amarah? Cinta. Alhamdulillah ketorong bucu ini. Jenengan nek misale nggih ningali garwane dengan penuh cinta dipandang pahalanya sama seperti melihat Ka'bah. Sak ngamuk-ngamukin jenengan, sak muring-muringin jenengan, kok ternyata jenengan melihat dengan penuh cinta, pahalanya sama seperti melihat Ka'bah. Loh Bu, jenengan lho, ora perlu mangkat tenggene Mekah delok Ka'bah. Wong Tegriya ya ana Ka'bah. Jenengan nek kalih garwane kudu dengan panggilan kesayangan. Ibu-ibu nak nimbali garwane napa? Hah? Oh, ngene Bu. Jenengan nek nimbali garwane dengan panggilan kesayangan ambek dicocokno wajahe nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing jawab salam kula dongake rezekine kathah. Duwite kathah. Anak-anake soleh-solehah. Tapi tak delok teko kene sik akeh sing sibuk gawe status. Wau sampun damel status napa dereng? Dereng. Saniki damel status nggih. Selagi status digunakan untuk menyebarkan keapian, selagi status digunakan untuk menyebarkan kesaenan, monggo lanjut mawon. Tapi nek statusnya gawe nyebarno keelekan, statusnya gawe nyindir tanggane, statusnya gawe ngelokne kancane, sementara diempet rumiyin. Ngaten nggih? Derek salam sepindah malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun sewu Bu, jenengan kempal tenggene mriki niku lak dijaluki donga. Nggih to? Disuwuni doa, dimintai doa. Nah, biasanya awak dhewe ngarani acara niku haul. Haul niku memperingati hari kematian. Haul biasanya doa bersama. Menika ingkang ngadake keluarganipun Bapak Haji Mulyono. Ya, biasa Bu, ra usah emosi. Kok ket mau emosi ya sawangane canggu. Terus nyuwun sewu Bu, sing pantes diholi niku namung wong apik. Kula baleni malih. Sing pantes diholi niku namung wong apik. Loh, berarti nek wong elek ora oleh diholi. Ya angsal. Cuman ora pantes. Nak jenengan mboten percaya, dibuktikan mawon. Contoh. Haul ibu ... Pimpinan Jam'iyah Sholawat ... Pantas napa mboten? Pantas. Dijawab, pantas napa mboten? Pantas. Haul ibu ... Anggota jamaah Yasin Tahlil. Pantas napa mboten? Pantas. Haul ibu ... Pimpinan Germo Mucikari Jedes Mojokerto. Pantes napa mboten? Mboten. Berarti sing pantas dihauli niku namung wong sing apik. Lah terus kula niki misalnya kula kawit alit niki nggih didikane memang kurang apik. Makanya sampai gede kula niki rumangsa gak dadi wong apik. Nak jenengan rumangsa mboten dados wong apik, harus segera pindah. Harus segera hijrah. Kudu nagake pindah ke kondisi yang lebih baik lagi. Nopo langkah yang pertama, jenengan mepeto tenggene tiang soleh. Mepeto tenggene tiang alim. Mengke diarahkan ke lapo. Oh, niki kudu sholat. Oh, mantun sholat niki kudu pripun. Jadi nek misalnya kondisine rumangsa elek, nyedek nanggone tiang alim. Saat niki soale kata Bu, awak dhewe niki wis adoh teko tiang alim.
Kathah ingkang dados provokator, dados pembenci-pembenci kiai, kuwata sing garakno kula jenengan iki ngadoh teko tiyang alim. Aja sampai ngadoh. Karena apa? Rasulullah riyen niku nggih nate ngendikan, sayati zamanun ala ummati yafirruna minal ulama iwal fuqaha. Akan ada masa di mana nanti umatku akan jauh dari ulama. Kok sampai iku kedaden? Gusti Allah akan mengirimkan beberapa bencana. Bahkan bukan hanya bencana-bencana biasa. Lembare anu aja jenengan lho ngene kabeh, Bu. Ngene kuwi lha napa? Niki jenengan sampun ngantuk napa dereng? Rencana pengajiannya diluk mawon apa suwe? Ya sing semangat kok iso dewek kabeh lho. Kok ada seseorang akan ada masa di mana nanti umatku akan jauh dari ulama. Kok zaman iku kedaden, kok sampai iku kedaden doh ngadoh teko ulama. Loh, tapi sakniki bingung, ke ulama sing endi, tiang alim sing endi. Nyuwun sewu, Bu, makane pentingnya awak dhewe duwe prasangka baik. Husnudon. Semrap husnudon nggih. Husnudon iku lawan katai suudon. Bahkan ketika anak kok ono lare ngaji tenggene kiai, kok ternyata misale kiyaine niki wau, gurune niki wau ternyata mboten benar-benar alim, murid niki wau lho nek yakin, nek husnudon, dia akan tetap dapat barokah dari ilmunya. Do you understand? Yes. Paham ra paham pokoknya muni? Ya, ya asline sing ora semangat ki sing sebelah ndi to ya. Ngene. Tak bagi mawon ngeten nggih. Niki sing sebelah mriki regu A. Sebelah mriki regu. Sebelah mriki regu. Niki sret. Tak bagi tengah, nggih. Regu A, pakai jawab dalem ngoten nggih. Ibu. Ibu. Regu B. Ibu. Ibu. Luwih semangat regu B, tepuk tangan untuk regu B. Padahal regu B sing sebelah kene iki mek sak kelutik-kelutik lho, Bu. Sing akeh koyone regu, tapi suarane kalah karo regu. Maneh, tak pisan maneh. Ibu. Ibu. Regu A penuh dengan emosi. Kok sampai niki wau wonten tiyang kok ado teko ulama, kok ono zaman di mana wong niku kok ado teko ulama, Allah akan mengirimkan 3 bencana. Apa bencana itu? Yang pertama, diparingi rizkine gak barokah. Tak baleni maneh, kok ono wong ngedoh teko ulama, kok sampai kedaden, Gusti Allah bakal mengirimkan bencana. Bencana yang pertama, rizkine gak barokah. Na'udzubillahi min. Semerap boten ciri-ciri rizkine gak barokah? Rizki gak barokah niku koyok-koyoke duwite akeh. Tapi entek terus. Koyo-koyo duwite akeh. Tapi melayune nanggone hal-hal sing elek. Koyo-koyo duwite akeh. Tapi malah ndadekno pribadine tambah medit banget. Iku berarti rizkine gak barokah. Tenggene mriki wonten wong medit napa mboten? Oh mboten, mboten. Nah kula tingali wajahe sing mboten, insyaallah tiyang mriki loman-loman sedaya. Soalnya biasanya wong medit niku kena ditengeri, Bu. Biasanya wong medit niku biasanya ciri-cirine kudunge warna coklat. Biasane. Ya biasane warna coklat. Ya pokoknya nek jenengan ketok ana wong gawe kudung coklat berarti wonge medit. Ya nek gak warna coklat ya kudunge warna kuning. Nek gak kuning ya kudunge warna biru-biru. Nek gak biru ya kudunge warna abang. Nek gak abang ya kudunge warna Kak. Kak. Nek gak abang ya kudunge warna Ngapunten, Bu. Pokoknya nek wonge gawe kudung ireng, wonge solihah berarti. Oh sing medit-medit niku soalnya kudunge warna coklat. Coklat. Soalnya biasanya sing medit-medit kudunge warna.
Nggih, koyoke aku mulai ae deh. Sallu ala Nabi Muhammad. Diparingi rezekine gak barokah. Ciri-ciri wong rezekine gak barokah niku pripun? Biasane duwite angel metu gawe keapian. Malah biasanya sing medit-medit iku justru wong sugih nggih Bu nggih. Malah wong biasa-biasa iku loman-loman kabeh. Apa maneh biasane wong sugih iku biasane duwe entek gawe gaya. Makanya kula seneng nek misalnya ana wong sugih kok loman karo tanggane loman, dermawan, iku berarti rezekine barokah. Itu yang pertama. Yang kedua, kok sampai kedadian kula jenengan ado teko ulama, kok sampai kula jenengan iki ado teko tiyang alim, Allah akan memberikan bencana. Yang kedua, bencanane nopo? Diparingi sedone suul khotimah. Naudzubillahi min dzalik. Jenengan kepengen sedone suul khotimah napa husnul khotimah? Mugi-mugi sing hadir mriki sedone husnul khotimah kabeh. Tapi kan kadang awak dhewe gak iso milih, Bu. Matine dalam kondisi nopo? Ana wong iku turu, moro-moro mati. Ana wong mangan kesenggrok napa nek basane Mojokerto kesenggrok napa? Ana wong mangan keselek mati. Ana wong lagi nang jeding, ya akeh nek nang jeding. Kepleset mati. Bahkan nyun sewu Bu, ana wong niku asline gak kaya loro, nggih biasa, kaya sehat. Longgo tok niku lho, iso mati. Kadang awak dhewe gak iso milih. Arep matine model kepiye? Cuman kita bisa berusaha. Berusahanya dari mana? Man hayya ala syai'in mata alih. Orang itu mati tergantung kebiasaan. Wong niku mati tergantung kebiasaan. Berarti nek kepengin matine apik, kebiasaane kudu apik. Jenengan pernah semerap mboten? Biyen niku ana berita wong niku lagi sujud terus mati. Berarti biasane kulinane sujud. Ana wong ki lagi kiroah. Semerap kiroah nggih. Lagi kiroah, nak jenengan tingali wonten nak mboten salah tahun berapa itu? Nembe kok beberapa tahun ya gak kerasa sih. Wonten wong iku kiroah, lagi kiroah, mati. Berarti kulinane kiroah. Jenengan didoleki kulinane apa? Oh, aku ki kulinane masak. Iso-iso matine pas masak. Oh, aku nek wong misalnya kulinane nopo? Oh, kula niki kulinane senengane ning gone pasar. Iso-iso sedone ning pasar. Oh, kula niki kulinane ceramah. Lah kok hayo nang aku iku. Iso-iso matine ya ceramah. Tapi niki sing hadir mriki lak mati kabeh to nggih? Mati kabeh to nggih? Maksudnya niku sudah pasti mati. Gak ono sing gak mati, kabeh mati. Regu A mati. Regu B mati. Sebelah kene mati. Kulo keri-keri. Terus nyon sewu kok jenengan aduh teko tiang alim monggo nyedek. Segera mendekat, segera nyedek nanggone tiang alim. Karena apa? Kalau sampai jenengan menjauh dari tiang alim, orang itu akan mendapatkan musibah. Sing pertama diparingi rizki gak barokah. Sing kedua diparingi sedone suul khotimah. Mati suul khotimah niku banget larane lho Bu. Napa malih nek misale kula jenengan iki pas mati kok ketepaan pas elek. Kula niku nate melihat di depan mata kepala saya sendiri. Ono wong mati, iku gak iso mati, matine angel. Mboten matine angel niku maksudnya dadi kondisi tenggene rumah sakit. Niku dokter wis gak iso nolong. Ternyata dekne mari ngamuk-ngamuk, meso terus mati. Niku kejadiannya riyen pas ayah kula tasik wonten. Dan niku asli kula alami. Sampai nyun sewu ayah kula, oh berarti iki biasane kulinane meso. Makanya jenengan Bu, kulinakno sing api-api. Napa kok meringis lapo?
Ono sing kulinane meso wonten. Nggih, mulai saniki diempet. Ngamuk-ngamuk jenengan kate meso. Soalnya napa? Ben matine dalam kondisi husnul khotimah. Soalnya mati suul khotimah niku banget larane lho Bu. Wong Kanjeng Nabi mawon sing sedone husnul khotimah niku Kanjeng Nabi ngomong, aduh nek misale ketika nyawa ditarik iku lorone kaya ngene, kabeh umatku ojo sampai ngerasakno lara kaya ngene, kekno nang aku rasa sakitnya, berikan kepadaku rasa sakitnya. Ngoten niku lho Kanjeng Nabi. Kebiasaan sing apik-apik mawon Bu, maca selawat. Jenengan sedina sewengi maca selawat ping pinten? Oh, Masya Allah, gak ngitung nggih. Saking akeh. Alhamdulillah gak percaya blas. Napa biasane sing api-api selawatan, maca Al-Qur'an. Napa malih nek wong kok atine wis kadung elek, obate Al-Qur'an. Satu-satunya obat Al-Qur'an. Lah semerape saking pundi? Lah jenengan biasane siiran tombo ati iku berkah kaping pisan Quran sak mangane maknane apa mangane kali maknane beda lho Bu. Jenengan maca Quran Bismillahirrahmanirrahim dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji bagi Allah. Niku maca Quran sak maknane. Nek maca Quran sak mangane, jenengan diundang karo Yuk Siti. Nang omahe hataman. Meneh hataman ya nang gone omahe Yuk Siti ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dalikal kitabul la raiba fi. Iki kok mangane soto perawon. Iku jenenge maca Quran sak. Kira-kira jenengan luwih akeh maca Quran sak maknane apa sak mangane? Maknane apa mangane? Misal jenengan diundang kali tanggane hataman, gak disuguhi opo-opo, gak dikei ngombe opo, gak dikei jajan opo. Kira-kira dadi rasan-rasan apa mboten? Ah ya iya dadi rasan-rasan. Wong biasane maca Quran sak mangane, sing diarep-arep kadang mangane. Wong kadang wong bancaan teko nang gone selamatane wong iku lho pilih-pilih. Nek sing ngundang soge do teko kabeh. Nek sing ngundang ra duwe kan sing teko. Tiang mriki nggih ngoten niku? Hah? Mboten insyaallah. Paling sing kaya ngono iku biasane sing kudunge werna coklat. Bu kok warna ireng sih Bu? Gak baleni maneh. Pokoknya nek kula ngomong kudunge warna napa, jenengan jawab terserah warna napa mawon, pokoknya aja ireng. Baleni maneh. Biasane wong sing pilih-pilih teko nang gone wong sugih apa ora duwe ku biasane kudunge warna. Yen sewu nggih Bu. Sing gawe kudung ireng nang kene ora mek aku tok. Nek wong sugih sing ngadakno acara selamatan do teko kabeh. Padahal ngapunten Bu, wong ra duwe niku nek gawe acara iku biasane dianak-anakno. Nggih. Ra duwe iku lho diduwe-duweno. Iki pantes tagak yo. Iki pas tagak yo diduwe-duweno, tapi malah gak ono sing teko. Kira-kira sing ngundang gelo napa mboten? Gelo. Lah jenengan menggelakan orang itu ya tidak anu loh. Makanya kan tidak boleh menggelakan orang. Apa menggelakan itu ya itulah pokoknya. Kan ora oleh. Berarti nek misale nggih jenengan diundang kali wong sugih, kali wong ra duwe, jame padha, dinane padha, wektune. Jenengan teko nang gone ndi? Rego A. Misale jenengan diundang karo wong sugih, karo wong ra duwe, jame padha, dinane padha, wektune. Jenengan teko nang ndi? Wong sugih apa ra duwe? Rego A bingung. Napa? Sing cidek, kula paringi tips. Nek misalnya jenengan diundang kare sing sugih karo sing ra duwe, tak paringi cara. Jenengan teko nang gone wong ra duwe.
Dugi tenggene wong ra duwe, mantun ngoten jenengan WA nanggone wong sugih. Mbak, sepurane yo aku teko nanggone wong iki. Soale wong iki wong ra duwe di anak-anak no aku teko. Sampe nek pancen wong sugih temenan, berkate terno ning omah. Mereka ora loro, berkate teko sing ra duwe karo teko nanggone wong sugih. Malah kadang-kadang lho Bu, nyuwun sewu, awak dhewe niki pilih-pilih, biasane justru sing teko nanggone wong sugih, ancen ora oleh Bu. Arep-arep apa-apa ki ora oleh. Apa maneh arep-arep berkat iki ora oleh. Kula bengen ki nate. Dadi jamane kula tasih tumut lare-lare selawatan ngoten niku. Dugi tenggene acara manten. Acara manten gawedhe. Ya acarane gede, sing ngandakno soale wong sugih. Jenenge wong-wong bawoan ki ya Allah berkate keranjang Bu. Semarap keranjang. Keranjang kelambi rusuh niku lho. Keranjang kelambi rusuh. Kula, kali rencang kula kayak omong-omongan. Walah Mbak, iki piye nggawa niki berkate iki. Soale kula posisi nggawa sepeda motor. Ki gawane ya apa berkate iki berkate keranjang ya. Iya ya apa ya kok diimbal ae diimbal. Kok didekek dhisik kok njukuk maneh. Dadi wis mikir Bu. Dumadane pas mulai grup sholawate gak entuk berkat keranjang. Oleh berkat kotaan siji. Ajane gak oleh arep-arep niku. Ya arep-arep sing apik-apik mawon. Jenengan niatin dugi, niat donga, doa yang baik akan kembali pada diri kita sendiri. Kula dongake sing dongane ikhlas dari dalam hati, tak dongakno saged ziarah Mekah Madinah. Amin Allahumma. Mriki sing dereng nate teng Mekah Madinah coba angkat tangan. Sing dereng nate. Sing dereng nate mawon. Sing angkat tangan tak dongakno nang berangkat. Sing gak tau rono tapi gak angkat tangan tak dongakno sandale ilang. Engkar yang angkat tangan tok gak gelem angkat tangan. Sing dereng nate coba angkat tangan. Sing angkat tangan mugi-mugi nang berangkat kabeh. Jenengan pengen berangkat mriko Bu? Pengen mawon apa pengen banget? Pengen apa puwingin? Monggo bareng-bareng nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo bismillahirrahmanirrahim. Allahumma yassir lana ziyaratal Makkah wal Madinah. Amin. Diamalne nggih? Pun apal? Hah? Apalane maneh? Allahumma yassir lana ziyaratal Makkah wal Madinah. Monggo ulangi. Allahumma Ngeten Bu, ana papat. Allahumma yassir lana ziarah Makkah Madinah. Nak pengen sing luwih gampang maneh, gawe lagu. Allahumma yassir na ziarah Makkah na Allahumma lana ziarah tak jamin wis hafal. Monggo jenengan piyambak. Allahumma ya ziarah Allahumma ziarah pun apal? Alhamdulillah. Lah wau kok ya.
Sakniki nak sampun apal diamalke nggih. Kepengin mangkat mriko? Mugi-mugi nang budal kabeh. Sampun daftar napa dereng? Dereng. Sing dereng daftar monggo daftar. Lah duwite. Sing mboten gak ada duit, mboten gak ada yatra, ora usah khawatir. Jenengan sing penting niat budal. Wis oleh ganjarane budal. Utawa jenengan lakoni dadi Bu, ada amalan, ono amalan, nek amalan iki wau dilakoni, amalan sepele niki wau dilakoni, pahalane padha kaya jenengan delok Ka'bah. Napa amalane? Mangke nak kula sanjang jenengan lakoni nggih. Ono amalan sing pahalane padha kaya ndelok Ka'bah. Pahalane sama seperti melihat Ka'bah. Apa amalannya? Melihat suami dengan penuh cinta. Jenengan saged napa mboten? Kira-kira jenengan luwih sering pundi? Jenengan melihat suaminya dengan penuh cinta napa dengan penuh amarah? Dijawab jeng, ayo. Jenengan lebih banyak mana melihat suaminya dengan penuh cinta napa dengan penuh amarah? Cinta. Alhamdulillah ketorong buju ini. Jenengan nek misale nggih ningali garwane dengan penuh cinta dipandang, pahalanya sama seperti melihat Ka'bah. Sak ngamuk-ngamukin jenengan, sak muring-muringin jenengan, kok ternyata jenengan melihat dengan penuh cinta, pahalanya sama seperti melihat Ka'bah. Wayahe bojone turu, wayahe garwane turu. Nek mriki basa-basane garwa napa? Garwa napa bojo? Oh bojo. Nek Mojokerto niki basane halus napa kasar? Oh kasar nggih. Nek gen kula Surabaya niku basane alus, Bu. Gen kula niku basane lemah lembut. Sopo ngomong pret iku? Lho saestu wong Surabaya ki alus-alus nek ngomong. Dadi nek misale jenengan kok garwa, dadi nek bojo lanang niku garwa. Nek bojo wedok niku hah? Sopo muni garwa iku? Oh berarti karing ganti, nek lanang garwa, nek wedok garwi, nek lanang bojo, nek wedok boji. Nggih, makanya bener nek tenggene masjid-masjid. Nek lanang putra, nek wedok putri. Nek lanang santriwan, nek wedok santriwati. Nek lanang di udara, nek wedok hah? Garwane jenengan kok tilem, jenengan melihat dengan penuh cinta, jenengan pandang, jenengan delok, terus jenengan ngomong ning gone ati, ya Allah, Ka'bahku ngorok. Alhamdulillah. Didelok maneh, ya Allah, Ka'bahku ngiler. Yang penting jenengan melihat dengan penuh cinta dalam kondisi apapun, dalam kondisi ngamuk sekali belum Bu. Jenengan lo, ora perlu mangkat tenggene Mekah delok Ka'bah. Wong Tegriya ya ana Ka'bah. Jenengan nek kalih garwane kudu dengan panggilan kesayangan. Ibu-ibu nak nimbali garwane napa? Hah? Oh, ngene Bu. Jenengan nek nimbali garwane dengan panggilan kesayangan ambek dicocokno wajahe nggih. Aja angger nyeluk. Maka nyeluke papi. Papi kemana? Macul saya. Ya gak pantes Bu. Ya sing pantes. Wong niku ciri-ciri ilmune barokah niku napa? Ketika dia dapat, dia langsung mengamalkan. Jenengan misale, napa-napa? Jeroane unggul. Kelihatannya unggul. Kelihatannya unggul. Kula kelihatannya aduh gak ragu. Napa jenengan biasa ningali kula tenggene HP? Nggih, ning HP awake dukur nggih. Nggih, ternyata asline kate mau nguni ndek gak tega. Jenengan lho ora perlu tenggene Mekah, jenengan gak perlu tenggene Mekah gawe ndelok Ka'bah, ora ono duwite pripun. Jenengan tingali garwane jenengan. Wong niku nek mari ngaji kok diamalno berarti ilmu nek ilmu barokah. Mengane mantuk mengke jenengan buka lawang.
Assalamualaikum Ka'bahku. Kan ngono. Sapa muni padha irenge iku lho. Alhamdulillah. Makanya pentingnya kula jenengan iki umpul-umpul ilmu, ngumpulno kesaenan, gawe sangu mati ben sedone husnul khotimah. Mugi-mugi sing hadir mriki pinaringan sedone husnul khotimah kabeh. Loh, lah nek misale kula nggak ada tiang sepah, sedone wis kadung suul khotimah. Matine wis kadung elek. Matine wis kadung dalam kondisi elek pripun mosok kula mboten angsal ngahauli? Angsal banget. Berarti tiang sepah jenengan beruntung gak ada keturunan sing mikirno wong tuane. Jenengan kok mikirno wong tuane, insyaallah keturunan-keturunane jenengan mikirno jenengan ndongake wong tuane. Amin Allahumma. Jenengan gak ada putra putri iso ngaji, iso ndongakno wong tuane. Seneng napa mboten? Seneng. Jenengan gak ada anak, gak gelem ngaji, dijarno, diumbar, jenengan mati, gak ono sing ndongakno. Gak ono ceritane ngadakno bancaan gawe wong tuane. Gak ono ceritane ngadakne haul, gak ono ceritane. Wis anak gak iso ngaji ora usah lapoh bacaan-bacaan kaya ngono iku. Soale ora kabeh, Bu, wong iku gelem. Nek wong semerap nggih, biasane tiang sepah nembe meninggal ana bancaan pitung dinane. Terus wonten 40. Terus wonten 100. Mantun ngoten? Anu, napa pendak riyen? Pendak sepisan. Mantun pendak sepisan? Ndak pindho. Terus nembe 1000. Niku nak anak gak ngerti, ora kira. Lho niki anak ngerti tapi rezekine gawe bancaan mboten wonten. Kan ora mesti kudu bancaan, Bu. Nek misale ra duwe duit sak keluarga, ayo kumpul kirim donga nang gone bapak. Kirim donga nang gone ibu. Soale wong mati niku mek butuh donga. Mugi-mugi sing hadir mriki pinaringan anak-anake solih-solihah kabeh. Anak-anake apik kabeh. Jenengan mati lho mek butuh donga. Saben malam Jumat ahli kubur mule nang oma bekne wonten kiriman wajan Quran senajan sak kalimat lamun gak dikirim tetangisan podo bali saking sedih atine banyu mripate mbrebes milih sholawatan sholli wa sallim daiman ala ahmada sholli iman ala ahmada wal ali wal ashabi man wal ali wal ashabi salli wa sallim daiman salli wa sallim daiman dali wal ashabi man wahada wal ali wal dan yang susah wong tua anak gak ndongakno. Aduh kebacut temenan anak lan putuku kabeh padha manggoni omah tinggalan. Makarimu niku wae males. Sampun ngantuk napa dereng? Baleni maneh. Aduh kebacut temenan anak lan putu kabeh podo manggoni omah tinggal tapi aku sing duwe wong tua nang kuburan nyungsang jempale sakjane omahe kepengin tak jaluk maneh tapi aku wis gak iso balik sholli wa sallim daiman ala ahmada sholli wa
ngapunten Bu, kula pedhot rumiyin nggih. Saestu ngapunten. Biasanya acara begini itu dimanfaatkan oleh beberapa oknum. Malah biasanya duduk teko kene dhewe, biasanya teko njaba. Kula kok perasaane gak enak. Jenengan cek riyen barang-barangnya jenengan bek menawa wonten sing ngical. HP-ne tasik wonten apa mboten? Nek tasik wonten monggo dinyalakne flash kabeh. Sing nyalakne flash tak dungakno rezekine kathah. Duitnya kathah. Nek sing mboten semerap jenengan buka HP-ne doleki tulisan senter. Ono tagak ya senter iki di sebelah ndi ya. Golek ono senter. Mengke nak sampun nemu sentere dinyalake sedaya nggih. Sing gadah, sing mboten gadah tangane mawon diangkat. Mugi-mugi sedaya ingkang tumut maos selawat angsal syafaat saking Kanjeng Nabi. Ngaten nggih Bu nggih. Monggo diangkat sedaya ngeten. Nah, sing ngangkat kula dongake rezekine kathah saged ziarah Mekah Madinah. Amin Allahumma. Lelo lekon anak lanang nang durjagon cileknya cilek ngaji besok gede dadi wong agung. Lelo lekon anak lanang nang durjagon cileknya cilek boleh minta tepuk tangan? Sing tepuk tangan tak dungakno duwite tambah akeh. Amin Allahumma. Al-Fatihah. Al-Fatihah kagem almarhum sedaya ingkang tumut hadir. Mugi-mugi keluarga kula jenengan napa Bu? Hah? Oh mek dulu. Dalu niki kula batesi setunggal jam mawon nggih. Soale ngapunten sanget saestu kula sebenarnya asline dalu niki dereng saged kepanggih jenengan kondisine, tapi demi cintaku padamu. Iya Pak. Mugi-mugi kula kalih jenengan saged bertemu di kesempatan yang insyaallah kula fit jenengan tunggaken kula nggih. Yen pangestu mugi-mugi saged kepanggih malih. Donga sareng-sareng sing sakit-sakit mugi-mugi pinaringan sehat. Sing sehat nggih tambah sehat. Ngaten nggih Bu nggih. Al-Fatihah kagem Pak Haji Sudarman, Ibu aja. Bismillah. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'fu anhu. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah kagem kula jenengan sedaya mugi-mugi ingkang tumut hadir mriki pinaringan rezekine kathah, barokah rezekine, barokah ilmune, barokah sedaya keturunane, dados keturunan ingkang sholih sholihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan 'inda al maut wa maghfiratan ba'da al maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wan najata minan nari wal 'afwa indal hisab.
Allahumma ashfi anta syafi wa afi antal muafi la shifa illa shifauka shifa la yughadiru saqama wala alama ya kafi ya wafi ya hamid ya majid. Allahumma khtim lana bil islam, Allahumma khtim lana bil iman, Allahumma khtim lana bi husnil khatimah bi barakatil Fatihah. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, kawula nyuwun agungipun pangapunten sedaya lepat-lepat kula bahasa-bahasa kawula sing menawi kirang pas kirang sopan jenengan sepunten nggih. Kawula nyuwun agungipun pangapunten, kawula tutup wala afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.